sae dadose dua lolo wis kangelan dipaitu yo la yo mir sapa Munimir mau sapa Munimir mau sapa buat udu aku ya Pak Petro sapa udu aku Bagong sapa udu aku Pak sapa Semar lah wong papat modar ora we silas disembah anak bojo dikamplengi Bagong karo bapakne kok wani men semangkean ora ayo Rene gigit tugel gulumu war digigit tugel gulumu ya ayo damai ngono kene ya jiri ra trimo antem sih kan gereja mencok tanggul angger tujuh mesti kaul tembak dengan jalan menikah jalan agene seneng wong ngono kok njajal aku tak sing muni gereja mencok tanggul kok trik ganu tembok ting telone karo joget penak banget Pak asli penak banget apa iso yo praktek ya gereja menco tanggul angger tujuh mesti kaul ayo apa gak goyang piye piye tembok ting celune karo joget muni kapok njaluk meneh heeh ayo tembok ting celune muni kapok njaluk tembok ting celune muni kapok njaluk meneh penak to